warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Al-ayah. Hadirin rahimakumullah, monggo kula panjenengan sedaya tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab menapa kula panjenengan sedaya wonten dalu manika tasih dipun paringi kenikmatan dening Allah. Kula panjenengan sedaya saged makempal ningali ringgit kanthi mboten alangan setunggal punapa. Amin. Kangge nyingkat wekdal saderengipun adicara pagelaran ringgit purwa kawiwitan wonten adicara bedol kupat luar mangke ingkang badhe disampaikan dening Bapak Masuri kalian Ki Rudianto Gareng. Saderengipun monggo kula panjenengan sedaya ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan umul kitab. Lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah dumateng Bapak Masuri kula aturi minggah wonten sasana pagelaran kalian Ki Rudianto Gareng saha Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten saderengipun gembel kamardikan sawetawis menika perlu ndadosaken kamuningan dhateng para pamirsa, para rawuh lan para warga masyarakat. Saderengipun wayang kulit kawiwitan menika rumiyin bisa kasempatan dalu menika kula kalian kanca-kanca sak rombongan saged oleh sandang panganten mriki. Mergo saka syukure Bu Masuri, Bu Rubingatun kalian Pak Masuri. Rumiyin nalika taksih keloro-loro nyambut gawe golek pangupa jiwa niku kesulitan. Nibonangi nate nadar ujar. Sok yen wis bisa sukses katakanlah dipun paringi rejeki sing kathah kala mangsa putrane Palakrama badhe dipun tanggapaken wayang kulit. Alhamdulillah kula sak rombongan nampi sambur berkah keluarga mriki saged nderek atur panglipur menika dipun sekseni para rawuh kabedol kupat luar menika tondo luar nadari muga-muga ilanga cilakane ilanga lelorone sing ana mung bejo kemayangan seger waras murah sandang pangan rejeki rahayu kang tinemu. Monggo Bu. Niki pangapunten menika sampun dicek nggih. Oh sampun nggih. Sineksenan dening para kadang sedaya, mugi-mugi dalu menika sakteruse mboten wonten danyang nagih utang, wali nagih janji, sing ana mung bejo kemayangan seger waras. Murah sandang pangan rejeki rahayu kang pinanggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Matur suwun.
suwarga neraka sinebut karma pala kang becik ketitik ala bakal ketara. Sampun miyos resang Narapati kondur drogadaton kinarepet manggung bedayane samya ngambil upacaraning ati banyak dalang sawunggaling kancana ngenguwuk nur mangke tumangke Kanjeng Koko Prabu punden jimat kula ing Madyapada menapa to sababipun kapara dinten samangke paduka Kanjeng Koko Prabu kawistara nandhang Sungkawa labet badya kados menapa Koko Prabu Puntadewa menika pok gancang ing kreta tumraping negari Ngendraprastha utawi Ngamarta yen to paduka nandhang Sungkawa nanging boten kersa paring dawuh dumateng para kadang Pandhawa Koko Prabu menapa ing kedah kula lampahi Jernyatanipun Pandhawa menika ibaratipun kados dene endhog sak petarangan. Yen to mukti siji kabeh melu ngrasake mati siji kabeh melu mbebela. Nanging kapara dinten samangke kawistara paduka dukitan ninggalih. Nanging betul kersa paring dawuh dumateng para kadang Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Harjuna cumadong pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Wah, marep dharma aji kakangku. Yen duwe perkara aja dindem dhewe. Watara kowe isih ana kadang-kadangmu, ana Werkudara, ana Janaka, ana Nangkula lan Sadewa.
beda apa Pandhawa kumpul dadi siji wiwit cilik nganti tekane dewasa, wiwit kuncung nganti tekane gelung. Yen tendane kuwi nandhang perkara abot mapan jroning adimu, ning kok simpen dhewe. Murgaki Kandha, apa ana satru trubusane mungsuh sing wanuh wani bakal jungkeng wibawamu. Kandha marang adimu lanang, tak jangkai, tak cangking endase. Tumli tak gone bali mapan ana negara Ngamarta, tak ulungke Puntadewa kakangmu. Murgaki Kandha, apa yektine kang kok sandang Puntadewa kakangmu, Yayi? Tonya prasangga windu wiyata mung lir gumampang mledhek mansala. Buku sing sewa ulo namung lamat-lamat. Ya jagat Dewa Bathara jagat pangestu Radi Kudi kadhepun Kakang Werkudara lan Harsuna. Nggonipun Kakang bebasan kadya dene wong nandhang bodho bali lungleng-leng kelanglangan. Tambuh ingkang pun Kakang tindakake. Ora kok jeneng pun Kakang nglirwake sedulurane antarane para kadang Pandhawa ora. Uga ora ana wusuding pawongan ingkang bakal njungking kawibawan Indraprastha Werkudara. Banjur apa? Kok nganti Puntadewa mendelke wala ora kersa paring dawuh. Monggo adat sing wis perkara ki yen abot sinangga ejen kudu sinangga bareng-bareng. Sebab sak ora-orane ana tetembungan cerah gawe bubrah, rukun gawe santosa kuwi mesti. Mula kandha marang aku. Mbok menawa adimu sing bodho iki bisa weweh panemu udu pamanggih murih lejaring penggalih Puntadewa kakangku. Monggo Koko Prabu kepareng kula aturi paring dawuh. Menapa wonten dosa lepat kula miwah Kakang Mas Werkudara? Ora Yayi. Inggenipun Kakang ora gagas perkara kadang Pandhawa duweni luput utawa ora. Nang mruhanana Yayi sing tanggap sasmita marang dumadining pasemon wis ana Udakara Trimadya Candra tegese wis ana 3 wulan setengah negarane dhewe negara Ngamarta iki ketaman pagebluk Mayangkara ingkang satemah ndadekke kekes penggalihipun Kakang bebasan kaya kelangan kasantosaning jiwa Yayi. Ingkang tak karepake pagebluk Mayangkara ing ngarep ora ana liya. Tanpa dimangerteni dening Yayi Harjuna lan Yayi Werkudara. Bebasan negara Ngamarta kuwi larang sandang, larang pangan akeh memala kang dumadi. Durung kasurung penandhanging kawula dasih esuk padha lara sore padha tumaning pati sore lara esuk padha tumekaning pralaya Yayi. Merga saka dumadining prahara pagebluk Mayangkara kang kaya mangkono kuwi mau. Pun Kakang minangka jejering ratu bebasan ora cucuk nindakake pakaryan. Tegese ora bisa ngayomi kawula dasih sak wutuhe.
Sabab miturut pangrasanipun Kakang Kinarya jejering panguwasa jejering ratu. Ora mung golek blenduke wetenge dhewe, ora mung golek kamuktening dhewe, nanging kudu bisa memayungi marang kawula dasih kang padha nandhang kacingkrangan. Yayi, yen to nganti para Pandhawa ora kukuh lan ora bakuh nggone nggondheli katentremaning praja, ora wurung negara Ngamarta iki parane bakal luluh tanpa dadi larang sandang, larang pangan, akeh memala, akeh penyakit ingkang satemah nyiksa uriping para kawula dasih. Sapa sing bakal bisa ngrampungi yen ora panguwasa kaya si Adilan pun Kakang. Mula Yayi, wiwit dina iki abekno uripmu sak mutuhe kanggo kawula dasih. Aja mung lungguh bedhingkrang mapan ana ing palungguhanmu kinarya jejering panguwasa lan satriya. Nanging cucukna madhangke swasana mapan ana sawijining negara aja nggon padhang jroning peteng gagap ana pisan Yayi. Mara gage Yayi Harsuna Werkudara. Bebasan kaya wis buntu pamikiripun Kakang sapa kang bakal dadi parandununging pitakon. Nggonipun Kakang kudu golek usada babagan sireping pagebluk mayangkara kang dumadi mapan ana negarane dhewe Yayi. Bapak Prabu. Kakangku, aku njaluk pangapura, kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Rekat lampahing rata tanantara prapteng sukuning harga eram tumingaling pakuwon asrene wong dendeng saengga praja umyong kang pradangga pusekan kang janma aku njaluk pangapura Puntadewa kakangku yogine ora teka semono nggonku gagas marang kawula dasih Werkudara iki dadi prajurit ning kurang cucuk nggonku nindakke pakaryan akeh nggonku lewa. Kula inggih kados mekaten nyuwun pangapunten Koko Prabu, nyuwun pangapunten. Yayi, ora perlu gedhekke wujuding pangapura, ternyatane ora ana kang luput. Arjuna Werkudara. Wes sak mestine yen pun Kakang Kinarya dedulur tuwa kudu ngelikke marang jeneng sira kabeh. Ingkang watur isih kadunungan rasa ingkang kapranyata kepingin dipuja dening para kawula dasih ya mung bayar Arjuna wiwit dina iki manterna tejamu klebu Yayi Werkudara ayo ndak ajak tumuju mapan ana ing negara Ndarawati nyenyuwun marang wujuding dawuh lan tetuture Kanjeng Koko Prabu Kresna sabab ya mung Koko Prabu kang bakal dadi parandune pitakon.
Awit tentrem lan urane negara Ngamarta iki mung gumantung marang Pandhawa. Tentrem lan urane negara Ngamarta mung gumantung marang Siadilan pun Kakang. Ing mangka awake dhewe iki wujud manungsa lumrah. Wis ora kurang-kurang nggonku budidaya golek srana. Bebasan miling-miling jejangkung mider-mider njalak paningalmu padi usada apa kang kudu tinempuh kanggo nyirep gebluk ingkang satemah nuwuhake katentreman mapan ana negara Ngamarta Yayi. Mula dina iki gandeng ana Pralampita. Pandhawa lan Kaka Prabu Kresna kuwi ora nate pisah. Ibarat kereta jaran Kaka Prabu Kresna kuwi kusirih. Yayi, tata-tata mapan ana jroning rasamu tak kanthi bebarengan tumuju mapan ana ing Ndarawati ya Yayi. Mbok menawa kanthi sarana Siadilan pun Kakang mundhut pitakon ana ngarsane Kanjeng Kaka Prabu Kresna. Iki mengko bisa nuwuhke pepadhang mapan ana negarane dhewe Yayi. Banter dawuh Kaka Prabu. Kurawa. Kurawa. Yo. Polo kang tuminggal asampo samyo medali ler tatet wileting godo sanyangkung manguntang niti benjang sangat dimijil ladinyo medali wuwus trostosu ora wilaga kaya buta kaya buta sing wrakil
Gusti janggo dendanyo mangambak boyo Kartomarma wonten dibanding kang kadhawuh Paman Patih Haryo Sangkuni ngerti sebabe tak timbali marak ijen tanpa kanca nggih Paman nyuwun pangapunten walih-walih menapa kula menika menungsa lumrah ingkang kapara nyata tasih kadurungan luput lan lali apa kowe ora melu seba nang ngarsane Kanjeng Sinuwun lho iki nderek lah kok ora ngerti wong sing wigati ning Pasewakan kowe ora nderek seba ning Pasewakan Agung Negara Ngastina ana ngarsane anak Prabu Duryudana nderek Paman lah kok ora roh wigatine nyuwun pangapunten nedeng Kanjeng Koko Prabu paring dawuh babakan wosing wigati kula pas dateng wingking Paman ora keturon mboten kula sampun mboten ngantukan isin kula digojek kanca-kanca terus Kurawa kula dadaki kula ragati awak kula kanthi niat kang tulus suci nggih menika ngleluri budaya Kurawa budaya Kurawa dasem kowe iki bocah ora genah Kartomarma wonten dawuh Gustimu Raja Putra Negara Ngastina Lesmana Mandra Kumara gandrung meneh. Waduh. Gandrung malih Paman. Lho piye to kok ya ora aja nganti ora ngono lho. Lesmana Mandra Kumara gandrung meneh. Titik-titik nangis, titik-titik guyu, titik-titik meneng tanpa nyabawa. Dadi susahe Kanjeng Sunan Prabu Duryudana Ratu Agung Ngastina ya kakangmu. Nggih. Nun kersaken badhe dipun pundhut garwa mriku sinten? Ora ana dina iki Lesmana gandrunge ngalih. Adat sing wis lak gandrung karo anak Janaka. Ning dina iki gandrung lawan anake Kakang Luratogog. Ingkang mapan ana ing desa Bendagrawa. Ingkang sesilih Sang Dewi Teja Kliweran Tejawati. Teja Kliweran ya. Nggih, lajeng mula dina iki Sinuwun Prabu Duryudana nyuwun sanjata pitulungan ana ngarsane anak Prabu ing Mandura ya kuwi Sinuwun Prabu Baladewa. Minangka sesulih saka negara Ngastina anak Prabu Baladewa wis nglamar ana ing Bendagrawa emane penglamare Lesmana Mandra Kumara ora tinampa dening Kakang Togog sebab Kakang Togog duweni bebana utawa penjaluk rong perkara sing tak gumuni Kakang Togog ing ngatasé mung lurah ana ing Karang Pradesan. Putrane bakal dipundhut putra mantu dening ratu kok malah ora diulungke malah terus njaluk syarat ingkang maneka warna. Syaratipun menapa Paman? Syarat ingkang sepisan pengarih utawa batur menten. Pengarih tementen kakung kudu kasarira Kanjeng Sunan Prabu Indrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi angka siji. Sing angka loro ora ana liya Sinuwun Prabu Kresna kudu ngasta jejamus Kalimasada pusaka piandel negara Ngamarta. Kagunganipun kadang-kadang kula para Pandhawa cacak matuk. Jamus menika kagunganipun Yayi Prabu Puntadewa HP. Ora kleru lek mung bedhek. Lajeng menapa dawuh perintah Sengko Prabu Duryudana ngene Kartomarma. Dina iki anak Prabu Baladewa jengkar saka negara Ngastina tumuju mapan ana Ndarawati. Bakal nyuwun sraya ana ngarsane Sinuwun Prabu Kresna supaya kersa dadi pengarih. Monggo penggaweane Sinuwun Baladewa ana loro ya.
Siji golek pengarik, loro ngampil jamus Kalimasada. Mula dina iki kepara nyata kowe Kurawa kabeh padha kumpul dadi siji. Saperlu ndederek sinuwun Baladewa kelawan penjaring sun lumawat ana ing Ndarawati yen kuwi lah. Tandya para pandom yuk kumulung manglung sir mring sata Kurawa kambah kongges rukatitih merot kerot katut para ratu mula dina iki siagakna para sata Kurawa pun paman bakal nderekke anak Prabu Baladewa mapan ana ing Ndarawati aja nganti ana rupida mapan ana tengahing dedalan sing baku dina iki Lesmana kudu keturutan daup nek ora keturutan Palakrama bola-bali gandrung aduh iso pangeran negara Ngastina heweh ya iki ora dikelangan pamikir ora trima kelangan pamikir sok kala mangsa gandrung ki nek ora kuat dadine sulaya. Mula dina iki perintah saka anak Prabu Duryudana, Lesmana kudu dhaup. Kudu nyuwun srayana ing Ndarawati uga ngampil jamus Kalimasada. Mula dina iki priklampit burung katimbul aja nganti lali kuasakna kabeh para sata Kurawa nyekel gaman. Keparnyata padha nuleongi wae. Budi Bede abadi nuleongi wae. Wis paken dawuh paman. Siagakna tanjaring barisan Kurawa ndederek sinuwun Baladewa lan penjaring sun. Tamtama lumaksana magita gita Hey!
Magito, Gito. Tamtomo, Lumaksono, Magito, Gito. Hey! Weh lah kalah. Man senguni lho. Kula nderek. Wah.
Aman suri lopon derek.
Yo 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 Enjing bidal umurung Sang Baladewa Nerpati pinaris Wara Kresna Sakalangkung tresnanira marang Dyah Banon Jinawi Panjang Kang Puspitorum kasriring sami rana mrih
sekar kadung kongas kandanyo mawe raras renaning driya ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara Hyang Sukma mangadri nuwih mugi mayungana panjenengan ingsun Hyang Sukma mangadri nuwih mugi mayungana sagung dumadi nun mangke temangke do Kanjeng Koko Prabu Baladewa lan kowe kantong bolong Petruk ingkang yektine kenging dipun wastani sampun satus dangu anggen ganti kula lenggat lugunipun mapan wonten negari Ndarawati ingkang watara rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa basan tanpa cecala saderengipun ingkang satemah gelem ora gelem ndadosaken kaget mapan wonten salebeting manah kang raying Ndarawati. Koko Prabu Baladewa. Kapara enggala paring dawuh baya wigatos sing ngarsing kados pundi. Kapara Ripaduka pun Kresna namung badhe nderek ngangkulaken jangga kang sarta haniringaken karna dumateng dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Waladalah. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara Yayi Prabu Kresna ya. Salukunipun Kakang nyuwun pangampura sadurunge apa ta wigatipun Kakang ki mengko gelem ora gelem kena diarani Yayi Prabu Kresna paring dawuh kalamun kaget ana jroning atimu. Ya mung sabab nggonipun Kakang prapta mapan ana Ndarawati tanpa cecala utawa pekabaran. Ning aja nganti kleru ing panengguh ya Yayi. Nggonipun Kakang tanpa cecala, tanpa mene pekabaran luwih dhisik ana ngarsane Yayi Prabu Kresna kuwi. Ora kojenipun Kakang ninggalake Subasita tata cara lan uda negara ora. Ora kojenipun Kakang ninggalke tata cara Subasita lan uda negara kuwi ora. Ning merga saka gedhening rasa kadangan antaripun Kakang lan si Adi sapa sing ora ngerti Kresna kuwi adiku, aku iki kadangmu tuwa. Tanpa brita kaya dene suruh lumah lan urip yen to sinawang siji rupane ning bareng ginigit kaya-kaya tunggal rasane. Kuwi Kresna karo Baladewa. Nun inggih Koko Prabu, matur geman ingkang tanpa pindhan. Sasampunipun satata kanthi lenggah prayoga kepareng kula aturi paring dawuh. Yo, Yayi. Mengkene. Ora kok jeneng pun Kakang kuwi ora daya-daya enggal paring dawuh ngarsane Yayi Prabu Kresna kuwi ora. Ning dina iki tamu mapan ana Ndarawati ora mung Baladewa.
iki abdimu ing petik pacukilan kantong bolong Petruk ya prapta. Tadi pun Kakang Ratu Petruk kawula ing kene Yayi Prabu Kresna kudu dadi ratu kang bener-bener dadi tepa tuladha. Padha-padha tamune, padha-padha dayohe. Dipeh pun Kakang iki ratu banjur Petruk iki kawula banjur Petruk ora kok dangu luwih dhisik. Mula dina iki mengko pun Kakang tiba mburi. Petruk bae wigatine apa nggone prapta mapan ana ing Ndrawati banjur mengko yen wis matur banjur turutana apa sing dadi karepe yen wis kok turuti banjur dimen bali. Mengko lagi pun Kakang ngrembug wigati ana ngersane Yayi Prabu Kresna. Lho, dados menika kantong bolong Petruk langkung rumiyin mboten dados menapa kok Prabu. Lho, ora dadi bae apa-apa Yayi. Petruk ki kawula lho, Petruk kuwi kawula. Aja nganti kowe nyiya-nyiya marang uriping kawula dasih. Gelem ora gelem ratu kaya Yayi Prabu Kresna lan pun Kakang iki. Yen to tanpa kawula sapa sing arep diratoni? Lah iki lho. Narendra tanpa kawula ki bebasan kaya wong suwung. Kaya wong suwung tegese sing iso ndadekke Narendra ki ya mung kawula kaya bangsane Petruk barang iki. Mula Petruk ben matur luwih dhisik. Yen wis rampung pakartine kantong bolong Petruk gentipun Kakang. Oh ngaten. Mun dados menapa nggih kok ora Yayi. Kantong bolong Petruk. Ana kalodhangan wektu kanggo kowe matur dhisik. Margage matur ana ngarsaning ingsun baya wigatos sing kekarepan sing kepiye nganti Petruk dina iki prapta mapan ana ing Pasawakan Agung Ndrawati kantong bolong Petruk. Bumi kuncing langit kelap-kelap katonir kintaning alis lumaris gandrung gandrung sabarang katuluk kermoyak mayek sagung tias balewur Dwari Sumitra Tanaya paran rek Margage Petruk matur luwih dhisik mumpung ana kalodhangan wektu saka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Nggih. Matur sembah nuwun saderenge. Nyuwun pangapunten amit-amit. Lha iki ning ngopo to Petruk? Nyuwun ngapunten kula ning kadingaren jane kaget ngoten. Ayo, aneh ngono rumasaku. Kadingaren janur gunung. Sinuwun Baladewa kok paring dawuh Petruk dhisikno. Aja ning kok Pasewakan Agung biasane antri bensin kula kon keri. Pesen kopi mon biasane kula ya dikerekke kok. Dengare ini kok Petruk kon dhisik iki eneng angin apa ngoten lho kula niki mboten nyono mboten ngira. Petruk wonten dawuh Ndara. Matur dhisik ora dadi apa-apa. Penjarisun tiba keri. Bubar kuwi rampung matur gek ndang mulih. Nggih, matur suwun. Kula ngenten iki ibu sak ibuan arep matur ki piye ora matur ki ya kon dhisik. Amin sewu lho Ndara Baladewa. Nyuwun sepurane lho Ndara, nyuwun sepurane. Ndara Baladewa oleh pegel kali kula sak yahine. Nyuwun pangapunten Den. Kula matur ngarsa paduka. Yektosipun kula sampun tinampi wonten Pasewakan Agung kemawon kula sampun bombong kang sarta marem. Sebab saurane mung kawula kaya mung sak Petruk ditampa ning Pasewakan Agung Ndrawati iki kaya ngimpi to kula ngene jane. Wong ning omah kula ning biasane gletakan ning suket-suket. Bareng ning Pasewakan Agung payo iki jan jogane leh gilap. Nganggo jubin. Kula ket mau ndingklung napa ngantuk mboten kula nyawang gambar kula ning mester niki. Iki lek ngepel gawe apa ya terus nganti gilap kaya ngene iki. Kula ngenten iki maneh kelingan blundhu.
margake matur Petruk. Nggih, Ndara. Amit sewu saderengipun keparenga kula matur yen to wonten lepating atur kula nyuwun gunging samudra pangsama langkung rumiyin. Anggenipun Petruk sowan wonten negari Ndarawati menika mboten ateges tanpa wigati menika mboten. Mesti mawon wonten wigatosipun. Persajan kemawon blak kutang terus terang blaka suta. Pun kula polke niki. Persajan kemawon blak kutang terus terang blaka suta. Coblaka blak-blakan ngaten kemawon. Suwan kula wonten Ndarawati menika kula dipun utus kaliyan kiyaine. Inggih menika kiyaine Komir. Lho kok sik. Kiyaine Komir kuwi sapa? Lho, ayo kiyaine Semar. Lho Semar kok Komir. Lah nggih kaya ngoten niku kiyaine Komir nggih ngoten niku. Nek celuk Semar ngoten mboten pura nyauri bareng celuk Komir niku nggawa yo kekel karo keklek-keklek mboten nyuwara terus karo noleh ngoten. Kiyaine klek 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 ngoten cangkik mareme. Nek celuk Kyai Semar ngoten